Voy a empezar una potra. Hasta de mamón. Voy a mostrar. Huerto. Dale a papá. Huerto, aporto. Hola, porque me vamos a papá. Ayo to pesen toyo petak karo nonton UFC. Nanti mau Bali bengi wanita kan isu. Rungok ke kenjo pesen teh hangat aku ngembat uyu. Gotek ye tekan bibi. Walah salah ama malah rajangan. Duh ono jangan bung kejut tiwas poso kebacut. Yo wes kene wae tak buka HP dewe. Jebul buka grup liane wes OTW. Duh yo wes dimitri saiki kowe neng ngendi. Tak ampiri saiki tunggu omae Basri. Wes tekan saiki liane ketok happy. Yo wes rapopo sing becek dadi siji. Kula nuwun sate tumbas sate usus. Kali teh hangat wong wes ra ono es dawet. Bengi-bengi mateni mati ngombe teh lagi. Ra usah akeh-akeh dan marai gue kesih. Wes santani PTM cacar Happy Sumala. Wes tekan omae Pak Sri. Langsung makan wae. Ini angkringan Pak Mul. Jepul wes jeneng kono. Langsung buka HP wae. Oh iya Pak Mul kopi panasnya kok orang digawe ke. Oh iya lali di. Gue apa sih? Kanu Pak Mul pesan khusus 15. Dibakar nganggu geni sing rapati o panas. Sekeso marai wetenge waras. Taruh ojo tuku tuh. Mending gue pesan soto. Mumpung kolo-kolo do dibayari. Genjo miti-miti. Jumbo ke rokok siji. Pak Mul, Pak Mul. Kula bayare nginjang nggih. Kira 15.000. Yo. Dile, don nggih Pak Mul. Ah, utang wiju.